Niki nyuwun langgam kangening ati, Pak. Kangening ati. Siap Pak Cipto. Nggih. Dibaturi niku waranggana setunggal, Pak. Oh, setunggal. Nggih. Siap, nggih. Nggih. Nggo. Nek milih ingkang niki 50. Sing kidul dhewe, Pak. Oh, nggih 50. Cocok. Oke. Nggih. 15 mawon. Oh, nggih, beres, Pak niku, Pak. Kok kuwi takon 15 e. Murah-murahane lho, Pak. Dalam? Murah-murahane Pak Ceklik iki, Pak. Nggih, santai mawon. Pun ditanggung sedaya Pak Samuji niku wau. Ah, nggih, ampun Pak Ji danten kok. Ah, siap no. Kangening ati Mbak Wiwi, kalian Mbak Wiwi Pak Cipto? Nggih, nggih. Siap. Siap, sawerane pun dicepakne. Niku wau anu pun Pak Cipto ijol sak yuta niku wau. Nggih. Mengke dicicil ke 20. Cocok ya ketok ya. MC-ne pinter ya. Oh, kandhani ya. Tukang. Kayak anu. Kangening ati kanca-kancamu dolanan semoga. MC. Mboten mriki ya tibane. Oh, Mbak Sinden kan sane mriku to? Lah nggih no mosoke adoh kene kono ya ora penak. Nggih tidak mriki ya, Pak? Boten Pak, teng mriki mawon. Oh, nggih, mboten apa-apa. Gak sida ora nyedak kok. Mengke kula wakilke Pak Cipto. Ora nyedak kok nyawel. Sawindulu welawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujanku hatiku susah mung kangen sliramu monggo diajeng. Rasane atiku Bisa turut wawayanganmu ngeritu atiku rina wengi tak anti-anti atiku susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani ora bakal layu dangdutke Pak ben gayeng ayo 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 Pak yo yo iya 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 iya
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Eco Pak Cipto. pripun Bajan oke nggih Oke. dilanjut iya Pak Cipto tanduk malih. Tanduk malih. Nggih no. Niki namung salon pas napa? Oh, ngoten. Niki salon pas mawon napa enten napa-napa ngoten, Pak? Pripun? Niki salon pas mawon. Maksudnya? Pas bensin netrok niku lho maksudnya si Deni niku. Yen ing Tawang, Pak. Oh yen ing Tawang. Dibawani riyen, Pak. Kok ya ora tembus ya? Pak Cipto kok ya ora tembus ya? Yen ing Tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing koso Pak Cipto leh karaoke nendi ya? Kok ya wis apik men iki. niku bose tenggurine jenengan niku Oh, sing pundi lho? babe Pak Oh, nggih, sekejap lenggah lho Pak nggih. Jenengan sing mendanain nggih. lah niku bose Pak niku Oh, nggih, ya Allah. Kula pijete pripun? sun takon war toning reki janji-janji kueling sumedhot ra sing tias ingsun nimas ingsun prasopo sineksenan bumi langit. Pak MC sampun dugi. Jenengan telas nih Pak, mboten napa-napa kalih melampah Mas Dwi. Mangga Mas Dwi. Nah. Nih Mas. Pun Pak, pun dugi gak penak. Langsung mawon nek ngoten Pak, jenengan buka celuk. Yen ing Tawang ana lintang cahayu aku ngenteni takamu Dangdut nih kanca-kanca ya. marang mega ing angkasa nimas sotakoke pawartamu yo Asoy. Goyang, Mbak. Ayo. ayo badan lanjut
Yuk, awas. Ha ha ha. Yo. Yo, yo, ayo Ayo yo, ayo yo. Yuk, awas. Ha. Asoy. Yo, yo. Yo, yo. Pak Cipta. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Yo, yo, yo. Aku ngenteni takamu marang mega ing akasa Nimas sun takoke Yo. pawartamu. Monggo yo. Monggo Bunda. Yuk, yuk, ayo, yuk, ayo, yuk, ah. Yen semono janjimu disebeni Mega Kartika kairing rasa tresno asih. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Yo, yo, yo. Rungokno tangis ing ati. Pinarung swaraning ratri Nimas ngenteni bulan dadari. Yo. Ya. Tedang kirap ingkang ngongkong abengane sampun kepaning kalesan kasebadan. Pak Cipta. Matur sembah nuwun nggih. Pak Cipta. Pak, nggih. Olah mboten sah repot-repot, mboten napa-napa. Ndadak ngoten niku, mboten to? Mboten sah. Nggih. Pun diwakili Pak niki mawon, Pak sinten? Oh nggih, pun diwakili Babe Pak, menika alhamdulillah. Blas. Oh, betul cek. Oh nggih. Sakniku sumet transfer kok. Kak Sido blas. Salon pas. Pas bensin tok. Untuk tambahan. Halo Mas Dwi. Halo. Nggih, monggo. Nika. Monggo apa? Heh? Monggo nyapa? Yo nyapa ngono gletakan apa piye? Klekaran ning ngono. Iki anak acara apa to? Heh? Acarane napa niku?
Bayekan. Nyelamne Pak Samuji ya Mbok. Oh ngoten. Kok yo neko-neko kenapa Pak Samuji mantu ngono ya. Nggih. Pak Samuji ketoke mesem men. Oh, bahagia dong. Mesem apa ora to jane? Mesem. Oh iya. Nah iya ngandani. Yan. Ngece padumu ngece ngono to. Seneng ngingeti putrine ini pun seneng. Iya to, lega. Lega Wis tenan. lega tenan. Wis Dina pokoke iki bahagia. kalaksana sembadan. Menika Iki- nggih putri tunggal kok, Pak. Oh putri tunggal. Nggih. Weh berarti bakal awake dhewe gak rene neh iki. Gak rene kok, Mas. Lah iya, menawa nek sampeyan sunatan. Lah nyunatne sapa? Ulang tahun. tahun. Ulang tahun Pak Samuji to. Mosok nyunatne mantene meleh. Jingan ki. Ya nyunat iki sunat Pak mantene wis gawe bojone kok. Oh iya. Ya bener iki sunatne Pak Samuji. Inggih, nuwun sewu saderengipun wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing nguri ke gak jawab delok HP tok ya. Kalau HP apang ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Iki anak bocah sakmene biyen iki anak sapa to iki? Wah, Kok bodho niki le aja dolanan peso le. lah ngapa? Kuwi nggo peso kuwi lho cah cilik. Abunuh kowe iki lho. Lho peso dimuti. Oh. Cah kedelok. Nggih, alhamdulillah salam kula pun dijawab kanthi kompak. Nggih. Sinten-sinten sing jawab salam kula dongane muga-muga akeh rezekine. Amin. Sing mboten jawab salam kula nggih kula dongane muga-muga akeh anake. Hah? Muga-muga akeh anake. Ora apa-apa anake 20 ngene malah HP. Ya, padha ae to. Akeh rezekine karo akeh anake iki padha. Padha bae. Banyak anak Banyak kebutuhan. Bener ya kuwi lho. Lah iya, Banyak bener. anak kok banyak rezeki. Ya malah wah sirah dadi sikil dadi sirah gitu Ngandani akhire. kok. Tenan. Mula Mas Manten, Mas Guntur, anake Joko akeh ya cukup 11. Kok 11 akeh men to? 11 ki Lha bisa. bakale kan bibit iki bibit subur ngono. Oh iya tenan. Cara 11 iki yo entes lah. 11 ki kuwi ora bersarungan. Lah. Nggih alhamdulillah siang menika wonten tlatah pundi niki? Menika wonten ngendi mau jenenge? Manggong. Manggong. Oh nggih Manggong wonten dalemipun Bapak Samuji. Pak Samuji. Nggih siang menika dhawuhaken putrinipun. Betul sekali. Nggih mugi-mugi sak sampunipun dipun dhawuhaken dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. sumrambahipun dhateng kita sedaya ngaten nggih. Injih. Donga ki aja iki ndongakne wong ki padha karo ndongakne awake dhewe. Tenan. Mula awake dhewe nek ndonga ki sing apik-apik. Iya. Tenan. Nggih Pak Ustaz. Alhamdulillah siang menika makarya kalian rias pundi? Menika kalian Mbak Lestari. Oh Mbak Lestari. Nggih. Nggih. Bukasun nggih menika. Oh nggih leres. Nggih. Riasane sae lho Mas. Oh estu no. Jeneng tingane Mas Guntur. Apa Mas Guntur? Mas Guntur maling ganteng ya. Kadeane. Nggih. Putrinipun Yo ayu tenan. malah ayu ya. Iya iya. Mas Guntur iki nek kalau tak umpamane kaya mobil no mobil Pajero. Oh Pajero kok Pajero? Wah, gagah kok. Tenan. Sing putri nggih ngoten. Nggih. Cara mobil no Fortuner. Fortuner. Padha-padha gagahe. Tenan. Tenan. Padha karo sindene. Tenan. Sing paling tengen kuwi cara mobil no mobil Avanza. Avanza. Heeh. Sing Sing tengah tengah. cara mobil kuwi ya pasaran. Xenia. Xenia. Sing pinggir dhewe Puso. Mas, Apa? jenenge ra ngerti to. Apa? Puso ki. Piye, urung muni. Lah iki lho. Sing muni puso sapa? Iki lho. Aku ra muni kok. Tenane. Lah sing muni kono kok. Mas, ngerti gak sampean nek Apa? puso ki ngangkat apa-apa kuat. Mosok. Nek apa-apa. Terus sampean jajal apa piye numpak? Ora ngatasi. Awan-awan. Tamono, ora dadak kerambang. Mas Anom, Dapa? jenengan dereng ngertos to, buktine puso ki, Heeh. sindang sing paling pinggir dhewe kok kuat. Apa? Tandane kuat ngangkat apa? Apa lho? Aku ngerti. Apa? DMB no ngangkat 75 juta saka BRI. Kuwi ndek ben Mas. Saiki wis kenaikan lagi 100 juta.
Kaya ngono lho. Utangnya kok bahagia ya doan ngomong. Loh, yo jelas bahagia kok, Mas. Utang kuwi marai semangat Nah, ya. betul. Oh, ngono kuwi. Semangat nek mumet Lah, maksudnya. Mas, contohnya iki nek aku duwe utang siji, Siji. aku duwe sawah 1 hektar. Heeh. Kena gubetan nomor loro, Heeh. omah. Omah. Nah, nomor telu ya mau poso mau lho. Tuku poso ngene. Oh gak omah kuwi sawah ki sawahe sapa? Ya sawah Mbah Lurah, wis 1 hektar. Tak tuku maksudnya ndek tahun ngono lho, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Ya. Mas Anom. Nggih, Mas. Niki wau Pak Samuji pun pesen kalih kula. Pripun? Pokoke acara ki ya ora sah suwe-suwe. Betul sekali. Hawane ya sumuk. Wis sumuk, iki ya wis panas awan. Kabeh do ipit-ipit. Betul. Kipase kebetulan siji ning tengah. Oh, Ya ora teko kene soalé. Kene Dadi ra teko. wis pokoke iki sumuk kabeh. Ya. Engko aja suwi-suwi Mas, sing penting saurunge ngasar wis bar. Duhur kok. Sarung ngasar ki jam 4 tuh ngawur. Lho, sik ngasar karo luhur iki endi? Ya sik luhur to. Lah iya sadurunge ngasar wis bar. Oh iya, ya bener kowe. Ayo, Nggih. satu lagu monggo. Oh, satu lagu ning ndi to? Sing Kok nyanyi? ditajane kon joget sapa ki siap joget apa gak? Oh, Mas, iya. manggola maju. Siap, gerak. Madhep rono sing lurus ngono kaya ketoke menceng ngono. Nggih. Lah, urung-urung kok plerak-plerak mesam-mesam. Asmane sinten Mas Bagus? Solikin. Oh, Solikin. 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 Daleme pundi? Manggong. Putrane sinten? Putrane bapak. Putrane? Bapak. Nah iya, pakmu ki jenenge sapa ngono lho. Pakmu jenenge sapa? Uang. Sik to sing gendah tenanan bapake asmane sinten. Yo bapak karo ibu ki nek ngendika sing apik-apik. Soale dhek iki sing nyetak awakmu. Ngono ya. Bapake asmane sinten? Danang. Oh lah. Sapa jenenge? Pak Danang ngono lho Le. Pak Danang. Berarti bener ya awakmu anake Pak Danang. Leres nggih? Leres. Dudu anak ibumu ya? Anak ibu Kowe iki nek dikandhani nek ditekoki kok mulah malih anake pakmu apa mbokmu? Anak loro-lorone. Oh, wong loro meteng kabeh. Bu sing meteng. Oh, alah. Lah kok iso meteng? Mbuh. Ora gitu umur kuwi mbok tekoki kaya ngono kuwi. Lah malane dites kok. Nggih. Joget nggih, Mas. Nggih. Lagune napa? Mboten ngertos. Lagu mbok ngertos wong urung dadi ya. Wayah wengi. Oke. Buka celuk kono. Heeh. Wayah wengi udan krimis ra wis suwe. Ayo Le, semuanya bareng-bareng Mas Dwi. Bareng. Ayo Bareng. bareng. Ayo, wis toh bareng manut ae. Ayo, ayo deh. Aduh Mas, ayo. Kabeh bareng. Ben penak ayo, ayo. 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 Itu door prize niku. Ayo. Madem rono bareng. Yuk. Yo. Ya wis, do masih gak usah. Mas. Oke. Yo. Mas. Hey. Madem rono Mas. Madem rono Mas. Kekae anu jogete apik. Apik, Bocah ki nek apik, engko amrei ben seneng joget neh diapresiasi. Oh iya. Mbok kowe apa? Iki engke Pak Samuji anu titip kalih kula. Titip apa lho? Titip kon ngewehne anu manggol. Lho. Ketan Mas. 50-an. Jogete apik, gelem joget. Gelem, no. Pakon gelem joget diapresiasi. Diwehi 50-50. Oh iya ki 50. Iya. Kondang duit tenan, ora tenanan. Mbok kuwi ketok kok. Nah, akeh. Tenan ora jeng kene. Alah iki lho rene ora percaya. Ya wae siji no aku. Ya Tak ya, delok oke tenan manggolane patut diapresiasi. Heeh, ndi? Pira? Iki lho.
Mosok kuwi 50-an anyar iki. Permen loro ya. Ya. Apik. 50 anyar iki ngono kuwi to. Wah, iki lho 50 iki lho ora percaya wae. Lah iya. Alhamdulillah. Lah. Seto aku kok curiga ta Mas Wi? Ngapa? Curiga piye? 50 iki lho. Lek. Jajal balik. Dibalik. Iya toh. Lah mau malik iki ya piye? Sing sitoknya. Wis cilik 1000, sing rada gedhe 2000. Rong. Ya, anane rezeki iki saka cilik, cilik disyukuri engko tambah gede. Iki pira sing biru iki? 50. Kowe ya gelem. Menak meneh. Lah piye mbok Wes, panas gelem gak apa-apa. Ya. Ning syaratnya tak bedheki dhisik. Bedhekno. Jawabane kudu cepet lho ya. Ya. Nah, pokoke iso menjawab, jos langsung 50.000 melayang. Tenan? Siap ya? Siap. 50.000 gelem? Gelem. Oke, pertanyaan nomor 1. Telu tambah telu. Salah. Lho, kok salah ki piye? Alah kowe iki 50 ki yo akeh kok. Sing sitoke. Padune. Jawab ae gitu ya. Kudu cepet jawab. Telu tambah papat. Itu. Salah. Kok salah nek? Mula awake dhewe nek ujian ki ampre lulus dadi soal ki kudu dicermati sing tenanan. Lah iya. Lah iya kudu diwaca bolak-balik. Wis bener porong ke. Lah kuwi wis Soale bener. iki lho wis bener porong. Lah soal nek ku bedheki piye? Lah piye? Engko jawabe kudu cepet. Kudu cepet. Engko opahe 50.000. Lah telu tambah telu kok 6 ya salah. Lah piye? Ya cepet. Oh. Wis ta. Ya mau ngapusi bocah-bocah kuwi to. Kok ngapusi piye 50.000 ki ya akeh lho, Lek. Kok lagune apa, Mas? Sengah-sengah. Oh, sengah-sengah. Jambu alas. Jambu alas, oke. Jukete sing tenanan ditambahi karo Pak Samuji. Hei! Hei! So! Ser! Hei! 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 Ya! Hei! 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 Kelingan manis aseme ajur kelingan rama gemuyune kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone. Hey! Sayange wis duwe bojo nanging aku wis jas alangsa aning ati yen nganti ora bisa melu duweni. Hei, tangan di atas. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Yo! Supaning pesetin kula tidak kawin dekati ora bakal luru gati. Hey! Se tengah. Hey! Supaning janji arep Hey! sami Hey! samati Terus. senelan Jas. sasi bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dek manis rasane najan tilas tak enteni randane apik karo Oke. Pak Samuji kon nambahi Nambahi neh. Ora 2000 neh. Kalau itu apa neh? Lah dalah. Iso wis to nek kok wedi nuwun sewu Pak Anom Pripun? neng blok etan Heeh. blok lor Ya. blok kidul, Kidul. blok kulon. Heeh, iya. Kabeh wis
anu dadi omongan ning warung. Lah piye? Nek omongan kuwi iso tambah. Oh, iso tambah. Nek duit kuwi kalong. Kak, mosok ngono kuwi? Lah iya. Nek omongan ki iso tambah. Iso tambah nek ki duit iso kalong. kalong. Lah terus? Kan mbok longi ngono maksudnya? Lho, kandhane kok omongan ki tambah. Heeh, Nek duit yo kalong masane. Lah kene kono kuwi lho ora kanggo transport kok piye? Iya, pinter kowe ya. Toh. Nggih, Mas. Menika sampun adan, Mas. Ya. Wis to ning ndi-ndi ki nek omongan ki tambah. Ya, siap. Ya, entar diwehne. Nah, Apa? Mbok pirang-pirang kuwi? Kok pintermu dhewe kowe? Lah wet ngitung duit. Nah, aku wis pas. Gitu tan 5.000 ra iso turu. Pun Pak, londom nggih. Nggih. Lah aku ndi? Lah. Wayar kene kono ra diopahi belas kok. Mulih numpak perahu layar. Oke, yuk perahu layar Wes, kanca-kanca. yo, tambah 50-50 to. Yo. Ser iki mekaten kala saged digegojekan saking kawula kirang samudaya nuwun kula nyuwun Gusti sampun berpangsami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sariki sing ngira Lerap. Yo. Matur sebanin Bapak Ibu ingkang dhateng winantos saking Bagyo Mulya pinangka gonging babahan setunggal doa panutup kasta Bapak Sugi, Pak Sugi, doa panutup pun kepangaturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina Nabi Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan sakirin, hamdan nangin, hamdan kafi mazidah. Ya Rabbana kalhamdu kama yanbaghi li jali wajhi amdin sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamal afat wa qatlana biha min jamal hajat wa tutahhina jamin sayiat wa tarfa'una biha inda kang alangkan darajat wa tubalikuna ba'jam karatibal hayati wa badal mamas. Allahumma firlana dunubana wali sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilatan amanu innaka rahmanur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadi cara para madilan pesanipun sampun kepanjang kalesan kesempatan semoga pawimahan kita tetap kan dibasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau pinangka juri pangan dari para wonten kekirangan sametinipun ngaturkan gunging sama tudang somo ing wasana sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.